demen Al-Qur'an iku tansah diwaca lan dipahami arti-artine. Nek maca najana sampeyan iku seminggu sak juz. Nggih, rata-rata sak juz nggih. Ono sing luwih. Luwih aja. Luwih ra. Ora, nek luwih apa tak tuku jen. Takon tuku gamat iki lho luwih ale. Timbang kowe ra kanggo kan luwih jen. Jadi tandane seneng Quran iku tansah diwaca lan dipahami artine. Seminggu sepisan awak dhewe dinolong wong sing maca Quran najana sak juz. Nek memahami artine krana kula jenengan iki gak roh tok biruke. Nggih. Tentang ilmu alate, tentang ilmu lughate, tentang tafsirane, tentang takwilane dan seterusnya. Mulane awak dhewe cukup maca napa ingkang dados seratanipun Kiai Misbah, dedikasine awak dhewe kan teng mriku. Nggih, krana kangge napa nggih memahami arti-artine miturut kalangane awak dhewe. Nek umpamane kok awak dhewe niku menguasai secara penuh apa yang menjadi tulisan Al-Iqlil, wah sampeyan wis jos ngoten mawon. Jos. Nggih, nek sampeyan niku gak iso gak maca karek rungono. Sampeyan sing sampeyan nilini kawit juz 10 wingi ngantos niki meh rampung. Eling apa, Jon? Belas. Ya. Lho ngono kon maha. Jadi tandane wong kuwi demen Al-Qur'an iku tansah diwaca lan dipahami artine. Gene kok kon memahami arti-artine. Krana atine awak dhewe niku ben gak sangsaya atos ati niku atos kandhane yo angel diaplike ra karuan. Nggih. Lah tandane demen Quran wong iku demen marang Nabi Muhammad, tandane demen Nabi Muhammad iku demen sunah-sunah Kanjeng Nabi. Nindakake napa kang dados kebiasaane Kanjeng Nabi. Lah tandane demen sunah Kanjeng Nabi wong iku wis kabeh tindak tandunge tansah mapan ana ing dawuh Nabi. Oga awuran. Ora wani gawe utawa nglakoni bid'ah. Sing ana nalika nglakoni sesuatu krana anut Kanjeng Nabi utawa anut maring wong sing anut Kanjeng Nabi. Lah biasane mapan ana ing sunah Nabi, yen gelem ngaweruhi utawa ngaji kang diarani sunah Nabi lan apa wae lakune. Bisane mapan ana ing sunahe Nabi iku kudu gelem ngaji. Sehingga ngerti sing diarani sunnah Nabi. Nggih. Sunnah Nabi paling populer iku nek teng omah suku tamu. Nggih. Nek salat nek jamaah kan mboten teng omah, teng musala atau teng masjid. Nek teng omah niku suku tamu. Nggih. Lah suku tamu niku miturut napa nggih? Penilaian masing-masing. Ana wong suku tamu nganggo banyu air mineral sak gelas dicubleki cus ya ana. Ngoten nggih. Ya ana wong tamu doh ana doh kene kok sekedar tak kai banyu teh, paling ora teh anget utawa es teh. Nek sing napa nyipati kaweruhe wong Jawa digekno wedang. Wedang iku identik teng ngene wedang kopi. Padahal jane asline sing jarine wedang niku krana digawe panas niku diwedang. Iten. Nggih, ning identike nek wedang ring awe kadang iku kok kopi. Soalnya kopi ini lebih larang banding teh. Nggih. Luwih-luwih teh sempakan. Apa? Kok teh sempakan teh napa? Teh lho teh. Teh apa jenenge? Teh pembalut. Nggih, teh pembalut. Sama ngerti teh pembalut. Teh poci ya teh pembalut. Nah persis jajal sampai bayangno. Lho sajono guyu ana bahasane niku ndek alim. Lho nggih kok sampean kandhani kok Sariwangi niku kan teh celup. Cara Sekayi dari teh celup. Ini cara kula teh simpak. Wah sampean ojo kurang ajar. Nek kula dolan sampean kena teh simpak. Kok bakune ora tamu tak kuatek sampeyan nggih. Oh tamu sampean kok jaluki ya piye timbangane
sampean tak gremengi kan ya ning ora nggih kopi nu seger jene wedang tandane wong Islam demen sunah Nabi wong iku demen ganjaran akhirat nggih lah piye bisa bisite wong urip akhire ngamal dadi ngamal akhirat paling aman sampeyan ngerti caranya ngerti Jon wah ngaji ora ngerti nane Jon nalika sampeyan kula contoh gini sampeyan tau untuk ijazah napa maca waqiah ben jalur rezeki gampang tau Jon kira alhamdulillah dadi gak usah kalau kan gak usah cerita sing umum mawon nggih dadi malah aku cerita sarjana iku gue man soalnya ngeten nalika umpamane diijazahi jalur rezekine men ngono wae ketek mirang-mirangno amalane kan ngeten dan yang ngoten kan aman jadi gak usah dikai ijazah sing jalur rezeki kene ya tenang aja salat duha nggih nalika salat duha wong kuwi rata-rata sing dipandeng nalika ngerti artine Allahumma innal duha duhauka leres nggih wal ba'uka wal jama' wa quwata wal ismata Allahumma in kana rezeki fis samai wa anzilhu Gusti nalika rezeki kula teng langit dengan dunke Gusti kari-kari sampean duha bola balik sampean yo ngono wae kados kula jenengan kan nggih pancen citaan tipis kula jenengan citaan tipis yo ngono wae engko yo rame yo sak gedakan ketok klimis engko nek wis sore yo mlekutis yo napa jemburis meneh esuk wah klimis sore jemburis nggih dadi koyo niku salat duha yo gak mandi nek kula jenengan sing donga lah bisite dadi amal akhirat niku ngeten carane najano akeh kiai akeh keterangan kanggone Kanjeng Nabi sing nyeritake nek wong kuwi gelem salat duha engko bakal digampangno rezekine umpamane nggih iku sampean aja kok kepengin digampangno rezekine nalika nindakake salat duha ning sampean nindakake krana netepi dawuhe Kanjeng Nabi perkara ingkang dipun warahke Kanjeng Nabi sehingga sing kula jenengan padosi mboten wonten sanes kejawi ridane Gusti Allah Gusti nek tentang napa ingkang dados khasiate duha fadilah duka monggo kersa jenengan Gusti ning kula nalika nindakake duha niki karepe kula anut kalih napa ingkang dados warahanipun tiyang ingkang anut kalian kekasih jenengan rupane Kanjeng Nabi nek duha ngono jan yatem nggih wong nggih formulane ne apal aku baleri lagu muni iso nggih jadi nalika nindakake segala sesuatu acuane sunahe Kanjeng Nabi utawa kebiasaane Kanjeng Nabi sing kula contohke sing biasa kula nggih umbal-ambilan nalika jenengan arep mapan turu jenengan niti kori lawange sama ngerti niti ngerti niti dititik aku manglawangku wis tak kancing apa durung jendelaku tak kancing apa durung kan ngeten karena Kanjeng Nabi niku nek ajeng sare nggih niti-niti kori lawangi kunci jendelane ngoten gak krana kemarasan nek kula jenengan kan krana kemarasan kok nek ana maling mulane nalika sampeyan akhire pasang napa pasang grendel nggih sing ngaten iki nggih ngoten niku krana napa krana Kanjeng Nabi kun lawange diweki kancing ngoten nggih duwe lawange diweki kancing mulane nalika wong kok arep turu ning tinggi lawangi dak kunci apa durung ngoten niku tok ganjaran krana niku sunahe Kanjeng Nabi ning ngoten niku dadi sunahe Kanjeng Nabi sampean dadi tok ganjaran nek ngerti ngel muni budhe Kanjeng Nabi mbiyen arep turu ya ngono to ya wis aku tak anut lah nek anute sampeyan iku sing digajar bener lah sampeyan nek ora ngerti iku anut Kanjeng Nabi apa ora ya sampeyan ora tok ganjaran sama ora ilmune
ngamal iku kudu ana ngilmune soalnya ngamal ora ana ngilmune marbu datun ketulak ngeten. Mane satu ketika kula niku disambati kanca nggih disambati kanca pripun Mbah kula niku nek duit ilangan apa lho nek duit lane ilangan boten ngoten duit niku mun anu kula suwi menir ruwapet kok ilangan. Nah, akhirnya sing cerita wau kula kandhane deleh ning nggon sing sak mestine kula ora ngeten deleh nang nggon sing sak mestine krana Kanjeng Nabi ku nek deleh-deleh nang nggon panggonane ngene kula nek liwat Mbah Mul niku kula yo mlekiti potongane ora nek deleh montor kok njupuk potongane soalnya nang jogan kan nang nggone potongane kok kaya disoroh nopeh duwe bolo ya wis bolong ono panjaku polisi ya kok diluru mbah nek perkara montor colongan akhir saya coba nggih niku gak kiris misal blas niku oh gak ndeleh sesuatu nek panggonan sames ini hati-hati jen kowe nek ilang lho ora iso wadul harus sing urip tak kandhani nggih ora iso wadul mamane wadul Gusti motor kula ilang mamane iki dalam biasa non dijon no ember lha no njero ora nggone jon wonten lha kene mesti ember rasa-rasa Gusti perkara sampar banyune ya jet mami perkara sampar banyune mulane akhire rasa-rasa ngunggahno montor kula jeglek ngono ku macam ora denger rau mulane nek milik rano bane rano sampar banyune nekakno lu anu pasir sing dimplek-plek sing dicat-cat putih nggih ora ana sampar banyune ngunggahno ya kepenak no lho potongane ora gelem kok ngunggahno ora iris misil ora ndelek barang nek nggone panggonan samestine lah mau nyelem dele sembrono kok ya mbok kono urusi dhewe jan kan ngaten hati-hati yo ngoten lho ngono njaluk niku ya wadul niku kudu mantes yo wadul ora pantes nggih ngeten mane balik teng kene piye bisite amalia awak dhewe iku dadi amal akhirat ora ana liya nalika nglakoni segala sesuatu miturut teori keilmuan yang ada sing diwarahke dening Kanjeng Nabi lumantar maring tiang-tiang ingkang anut kalih Kanjeng Nabi utawi salafus saleh. Salafé kudu saleh. Nek wong kuno lho kok mboten masuk, ning kuno sing saleh. Mulane wong kuno sing saleh diarani salafus saleh. Soalnya nek wong kuno ya napa tunggul metung ya wong kuno. Kenaro. Bahkan nek kenaro wis piye wong kenaro. Cara ceritane mawon ya becicet nggih. Sehingga wani nyido bojone ndoro kan ngaten. Wis niku wis repot ya. Nggih, bentuke ngaten. Jadi tandane wong Islam demen sunah Nabi wong iku demen ganjaran akhirat. Lah ganjaran akhirat iku segala sesuatu sing dedikasine kanggo akhirat. Nggih. Lah tandane demen akhirat wong iku demen awake. Cinta karo awake mane manaro awake mulane nalika wau nggih sampe Mbah Soldadi iki ndek alasan nggih alasan kanggo pasang gigi palsu ora napa nek maca gak cetha wis anarane fa anarane senes nggih mane sesuk ndang tuku Mbah nggih jadi pasange ngono nek mung ngoten iku dadi amalan akhirat karena apa tapi gak dolim lho kowe krono pasang untu ya sampean akhire nyolong napa montore mul sing emper begitu sampean dol tuku untu ya iku ora ngoten carane nggih betul nggih jadi awake napa wong iku demen cinta karo awake dirumati nggih tandane demen awake yaiku gething donya arti gething donya napa segala sesuatu ora kumandelati di tengene itu donya kira-kira pasang bakso lu tumpil apa? Sengalang? Telu apa? 5 Bro. Oh, ketoknya aja genep kok. Wis taruh ceritane wong sing wis pasang. Nggih 7 juta. 7 juta